Terus iki lho, guys. Iki. Lho iki piye ra? Saiki. Ayo nunggenku, Mbah. Ya kok langsung ke pondok. Tak kei rujak. Aduh, itu aku ngerap. Itu lho pasang ini. Wong. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Panggil kalian yang mana? Cuma dengan bantu mak ane wek nani wek jaman wek guys. Nak tau kan? Tutup-tutup segini mak. Jadi bingung jam malam. Di cilik ku guys, aku rene nek lesu. Nek lesu rene tengane mangan jajanan asem-asem balungan. Balungan winuk guys. Plung plung plung. Bumbunya apa, Mbak? Apa no? Kan masak karek plung plung kok. Kita air. Gua nggak mau. Ding kene ya, ayamku ya. Pare. Jangan nang ndi ora enak. Kayak kene. Seger, lagi. Bayung ki sehat guys, cuma kok gegere pekok guys. Tengkolnya pekok. Akan apa jenenge ngurusi sawah kalau soal lara-lara sawah guys. Sawah sak pilang sak gue lah sawah yang banyak kabeh kowe. Iya. Ora pelan apa aku ninge bertandur kok. Kayaknya nanti aku mencolong lah, mungkin aku mau hantu nih, aku anek hantu bajuan sih, kubuk ya aku nongkono ini kan apa sih, aku bilang kalau ini nongkono anek yang kerjaan gue nama piuuuuk, kok tipe liat kayak orang luar. Terus aku ngene. Se ada ganggu aku mergawe se ayo yo tak mulih aku ngene. Ah iki kan. Tapi ping dulu. Kondang. Sak orangnya ci sawet meni. Yo ayo tak mulih. Ayo. Eh, kono nak sak pojokan nak. Eh, yo. Anu, mak. Yo. Jebur. Kayak enak mbak? Enak deh kayak mau, gak tau gak ngapa-ngapa. Gak ngapa-ngapa, no, paling kon mulai aku disuruh. Gak tau ngono gak, minum dulu, gak tau dulu. Gak tau ya. Itu mah aneh, malah itu aneh. Masih gak enak. Gak tau dulu dong. Gak tau. Kenapa? Kenapa? Kurang ini kok. Kenapa kurang aku? Kenapa?
apa dah. Benar ni. Yang malam dia bilang kok pakai elok. Do kuning bayum. Aku ira. Marah sah usah. Ya, Imai matili. Kowe mam apa? Mang apa mami? Kok gitu. Paingan. Lunas banget. Lunas banget. Yuk kita saatnya mendarat. Cek gerambang. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngecek gerambang, guys. Goreng kerupuk. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Goreng kerupuk pesta. Apa pesta sih digoreng ya kerupuk pesta.
Sing panas yo, nek kuwane sak enak. Kok ngetok kok. Terus diwale. Iya. Kene tanggalan bekas ya, Yan. Yan, kene tanggalan bekas tak goreng lama iki. Pasnya alang ya. Tanggalan bekas tak om duwe. Lo juta itu namanya. Yo toh juga sih. Tapi soalnya mesti dulu ya. Tumbas itu nanti tumbas. Apa ya? Ini apa ya? Susu kayak gitu. Klutik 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 panas ya. Kertas minyak kayak iso ya guys. Kertas minyak. Ya aku yo ratus kok. Oh, wis mburi. Iki andene guys sing 100. Tak ketok, guys. Gak nyambel godhong telo, brambang jeruk pemirsa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Brambang jeruk paling enak. Jadi terus mendalap lagi. Sembuhan ya le, iya. Sembuhan. Kisah kalau saya ini genten temanku guys, temanku dari kecil bertiga Tijuni, Juan Titi dan Nami. Aku pengen makan kaya lo kuluk godong telo. Brambang merah itu lo ya. Jeruk kecil.
Bayum yura mendara tecah guys tak anggap Bayum kuwi tak anggap maanku guys. Sini maane Rek Nani kuwi sudah meninggal. Meninggal tahun 2019. Uluk godong telo cek kotros-kotros. Wis gak popo. Mantap wis ngene tok ae wis seneng guys. Ngono ceritane. Kancaku iki jenenge Juanti ya guys. Wonge merantau di Kupang. Ngono. Yuk madang yuk. Cus. Cus. Ayo tak dhewe kita digunung iki sithik tak ku lho ya jupuk. Ya. Dia aja mau. Lancar dhewe. Renek iku mung rai. Mbak.
sangat rendah itu tuh kan. Nak. Gak lagi je lo. Gak lagi je lo. Lagi pura. Lagi. Enak tu lebok kulkasan. Selas. Yang lebok nah. Ayo paling. Saya ni paling yo. Lebok nak kulkas yang guys. Yuk. Matur suwun guys, sampun ningali vlog Elek Nani goreng brambang. Lanjut. Matur suwun. Sampun di like, komen dan subscribe. Sehat selalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Srek srek srek. Subscribe. Ya senta. Subscribe-nya gratis loh. Subscribe-nya gratis loh. Sekarat gratis loh. Matur suwun, sehat selalu nggih.